Kelakuan maling melbu minimarket iku kedadean nang desa Brangkal Kecamatan Suko Kabupaten Mojokerto. Kedadean iku melaku jam telu isu utuk-utuk mau. Waktu iku kedadeane minimarket sik tutup. Kedadean kemalingan iki lagi diirui jam pitu isu pas salah siji karyawan ape buka minimarket. Salah siji karyawan minimarket sing eruh kedadean iku ndelok keadaane pirang-pirang barang sing ono nang jero etalase wis morak-mari. Tapi pihak karyawan gak gelem ngekei omongan bare gak ngintui wartawan jupuk gambare keadaane barang sing wis morak-marit iku nang jero minimarket. Kapolsek Suko AKP Sohibul Yakin ngomong pihak wis nerima repotan perkara kemalingan iku teko warga sing manggon nang cideke panggon kedadean. Malah pelapore yo duwe rekaman CCTV ni. Teko rekaman CCTV iku ketok pelaku ijenan nyolong nang minimarket. Sauntara iku perkara toroke durung entuk repotan teko pihak minimarket, tapi ono pirang-pirang barang barek rokok sing isok digondol barek pelaku. Pihak yo nemono barang bukti tang sing digawe ngetoki wesi plafon minimarket. Wis iku enek informasi saka warga, warga Merakal, ning kene iku enek Indomaret sing dibobol. Karo maling, maling. Dan toko rekaman CCTV kono piro nen? Maling ini? Malingnya sekitar enak siji, langsung munggah ning ngene plafon. Buka berangkas itu. Apa wae nang jare sing di apa dijukuk karo maling? Dijukuk mau duite cuma enak sekitar 50.000. Terus enak ning berangkas itu rokok dijukuk. Gak ngerti gue naik berang slok, saiki sik di data yo, data karo pihak Indomaret. Lagi bongkar perkara kemalingan minimarket nang desa Merangkal iki, polisi ape nakoki seksi barek karyawan minimarket, barek nyinaoni ciri-cirine pelaku teko rekaman CCTV teko minimarket sing kemalingan iku. Aminuddin Ilham, JTV.